Yonopati Soco Prajo Dawud Dalem Kanjeng Sultan Yai Lah Mahmud Yudi Kamas Diajeng Langko ini Samsiatun lan Samsiati Waktu dino iki Ingsun nganak ke pisuanan agung ing Cirebon Nanging siji-siji punggo negara rasun kepareng padhep mlihine mung wakne patih Soco Prajo. Lha niki awit temane ingsun ora ngrembug ing babagan kaprajan nanging bakal ngrembug ing kapribaden. Lha niki wakne patih gandeng sira pinawa tetimbangan nggone ingsun ngembat pradata adil ing Cirebon. Ndak kene ngerti. Nalika dina anggara manis ngarep Kang Mas Sultan ing Banten wis rembugan marang ingsun. Pepuntone rembugan Kang Mas Sultan ing Banten kepengin nglumpukke balung sing apisah tekse ngraketke nggone paseduran lambarane tali tumalining katresnan sing tekse Kang Mas Sultan kepengin bebesanan karo aku. Gandeng Kang Mas Sultan duwe putra micil, putra ya kuwi Pangeran Elang Muhammad. Ingsun kagungan putra micil putri ing karep kepengin bebesanan. Nek miturut panimune Kakang Patih Soco Prajo kepriye? Matur nuwun sanget Kanjeng Sultan. Rene ing titik kalenggan menika kalenggan milunggan. Rembak perkawis kapribaden wonten ing Kasultanan Cirebon. Ora sae wae. Nggih, nek pancen saka petengmu kurang pas cetha wae ora sah nganggo jigoh lan prakewo. Nggih. Menika leres aturipun Kanjeng Sultan. Nggih. Ing titik kalenggan menika panjenengan Kanjeng Sultan badhe bebesanan kalian ingkang kadhah. Menika sampun pas. Menika tegesipun ing wingkingipun badhe junjung asma dalem. Lan jamiku salah siji sultan gadhe bebesan ugi sultan dawah kalaresan pramila Kanjeng Sultan menawi sampun sarujuking para kulongso wonten ing Kasultanan Cirebon kula namung derek kesanipun Kanjeng Sultan binjang menapa anggenipun badhe bebesanan lan selajengipun binjang menapa enggal-enggal dipundhawuhaken kalian ingkang putra. Nek ngono siraga condong condong saestu aku bebesanan menika saestu Kanjeng Sultan. Yai Elang Mahmud sabda pinimbaran najan kang sira kuwi kadangipun kakang sing luwih enom. Nek saka pinemu piye Yai? Kang Mas Sultan, menawi saking pinemu kula kok benten kalih biyaning Patih Soco Prajo. Bedane menawi dipuntimbang niku bobotipun sami. Nah, ning awonipun Kang Mas, alane tasih sederek piyambak. Nggih, tak nggih ing mangenipun kepulunan kula samsiatur. Lan Elang Mahmud niku saged lestari nggih nak panyuwunipun tiyang sepuh niku saged lestari anggenipun bebrayan ning sedaya kala wau jagat niku mboten langgeng donya niku pagingsir Kang Mas. Bener menawi mboten saged langgeng ateges badhe ndandang carang saking pucuk ngembet perkawitipun tiyang sepuh nggih panjenengan pribadi menika Kang Mas yen saka pinemu njagani. Ya nek dadi nek ora cecane nek ngono to katen iki. Ya, ngono ya kena. Nanging ya Dimas, perkara urip ing alam donya kuwi rak kaperang dadi telu to. Bejo, jodho lan pati wis ginaris uta kinodrat. Dadi ana unen-unen akeh para pinter wis cetha kebranang ati menungsa ora kuwi bedhak utaning pesthi. Mulane ing ujug pun kakang kuwi mung menggalih besok kapan toh ponakmu ndang antuk jodho? Besok kapan toh aku ndang agi-agi mondeng wayah? Oh, ngerti. Rak kaya ngono ya diajeng. Terus pangandika dalem Kang Mas Sultan.
mong emane lah iya emane nganti wektu dina iki kok urung ana kabar sangresane Kang Mas saka ing Banten yen perkara rembug ing ngarep kok urung ana titikan mungguin wangsulan piye to saterusé nggone bakal bebasanan apa piye aku pesan munggo negara sing nanjike Cirebon menika mboten pas dipun rantos kewala rawuhipun ing kadang. Assalamualaikum Cirebon. Waalaikumsalam. Sultan Alwaluddin ana apa Yayi Batangaji ngaturaken kak sugengan sak rawuh panjenengan wonten ing Cirebon Kang Mas. Yo yo kanthi pangestumu Yayi tekaku ana ing pidaleman Kasultanan Cirebon ora ana alangan sawijaya. Menapa namung sarimbit kalian kang putra Elang Muhammad? Pancen bener iki marang nganti putraku marang Elang Muhammad. Matur nuwun menawi nyaten sinasa piyambakan namung kalih ingkang putra nanging nambahi bingahing manah kula. Syukur. Temanipun sampun kula ajeng-ajeng sanget rawuh panjenengan wonten ing Cirebon Kang. Kabeh iki mau dadi pengantu antunira. Nggih. Yeah. Kakone pidalaman Kasultanan Cirebon kene. Saestu awet jane mpun kula rasani. Di ngendika panjenengane ngajeng sampun kula catet salebeting manah. Janin kok namung gojek napa saestu niku sing kula penggalih Kang Mas. Mila gandeng panjenengan sampun rawuh jane wonten prakawis kaprajan napa namung kapribaden. Yai Sultan nggih. Ya kabeh mau tekakoning Kasultanan Cirebon kene Kang apa siji. Aku kepengin tuwi kasugengan mimu. Alhamdulillah wonten ing Cirebon dinten sakmika mboten kula tutup-tutupi ayom ayem tentrem syukur syukur Kang angka loro magepukan marang kapribadenku tumrap utawa perjanjian ing ngarep pengen bebisanan marang Kang Sira dados ngandeli prakawis ngendika panjenengane ngajeng prakawis badhe bebisanan. Ya sepuramu wae sing tak jaluk ya nganti tekaku ning pidaleman Kasultanan Cirebon nganti randhat awit ana kewajiban kapribaden sing ora bisa tak tinggalake. Mboten maiben, mboten maiben. Kula mboten nglepataken panjenengan awit kula ngertos nek tanggel jawab panjenengan sami kalian kula. Jejer pengayoman kathah tanggel jawabipun. Iki ya kirang pantes masrahke marang putraku si Elang Muhammad sing bakal dadi calon putra. Oh ngaten. Putramu. Nggih, nggih. Tole Elang Muhammad dawuh katimbalan kula paman. Wiwit sapa ing Banten apa wis diwenehi priksa karo Kang Rama nek nggonmu teka ana ing Cirebon iki mau bakal dijodhokke karo putraku nggih. Sampun kula sampun nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Wes menika lho. Apa kira-kira kowe mantep madhep garwa marang putraku? Mantep lan madhep kula tresna kalih diajeng samsiatun, Pak. Galo. Nini samsiatun. Sabdo katimbal. Najan Rama ora mbilas kowe krungu to? Iki Rama. Ature calon garwamu ketoke wis ora samar meneh. Wis ora mangu-mangu, cetok nek madhep mantep, munggah atimu piye? Sumanten ugi kula munggah. Kula iki madhep mantep tresna kalian Elang Muhammad menika Rama. Nek ngono padha mantep e. Iki Rama. Saya mantep atine wong tuwa, saya kandel tekate wong tuwa, nek pancen sing lakoni wis padha karepe. Kang Mas, ana apa Yai? Sak sampunipun kula mireng aturipun ingkang putra pindha nampa kembang cempaka mulya ingkang sak wakul agengipun. Semono mboten kenging kula gambaraken. Semono aku Yayi bareng kepurung ature putramu malah para sansaya bombong sadrene ngaji. Nggih, menawi ngateno
sisah damel gandeng ingkang putra dereng nate srawung menapa kepareng kula utus kalian ingkang putra sami srawung sawetawis supados benjang mboten dungka dungkap ya ngono prayogane pancen kudu kaya ngono ya elang Muhammad lan kowe malah gak mancing ana ing tangan saya srawung pindho kejuglukan gunung menyan kebanjiran segoro madu adem terus raos ing manah kula. Eh Sultan, nggih. Reh dene putraning sun si Elang Muhammad wis dikanti marang calon garwane. Aku jaluk tak pasahke marang kang jeneng sira reksanen kaya kadene putramu. Ampun kuatos. Sak mboten-mbotenipun mboten badhe kula bedak-bedakken. Sampun kula anggap kados dene putra kula piyambak. Ra kaya ngono ya Diajeng. Injih, Kang Pasultan. Lah iki ngene, Yayi. Kamar matung cinupet reh ngringkahanan ning Kadipaten Banten wektu dina iki. Kaya perang prayoga luwih becik aku njaluk pamit. Ngasuke kondur. Tunggu-tunggu, ndherekaken. Namung pangampun kita. Najan urung kelakon ning nyawang. Bocah wis padha runtang-runtung, rak wong tuwa seneng to. Leres menika Kanjeng Sultan. Ning nggih nuwun sewu, Kang Mas. Ana sanga niku nggih sangeten. Sampeyan niku kebacut tresnanipun lan putra mantu sampeyan. Lho kok kebacut piye to, Yai? Lho sampeyan niku dereng ngertos tindak tandukipun Elang Muhammad. Elang Muhammad niku wong manca. Sampeyan dereng ngertos lagiane. Lho kok papan kene ning pakun awan ning dalem patunggeng kaputan sarimbit karo Kang Putra wae menapa Kang Putra niku palestri albayani to. Lah ya piye wong calon garwane apa teko ing taman sarimbit rak saya katon becik to ya. Besok weke sapa saiki weke sapa? Wah, nek ngono niku nggih. Lah, kok kuwi duwe rasa kuwatir iki sing mbok karepe piye? Kula niku ngatosaken. Kepulunan kula menika kalonanipun nak palestri. Iya iya iya. Gek-gek ing mangkenipun Ilang Mahmud menika mboten saged kendhal ing ngarani kalesan banjur sakepenake nggone ngecake warak mesake ta kepulunan kula. Oh iya ya Dimas. Wah, lantip panggraitamu. Mergo iki urung sarsmi dadi garwane iki. Iya nek dheweke tansah eling. Nek kasurung gawa sing lali mergo kedunungan watak serakah rak mbebek. Wah, bagus tenan. Nek ngono kaku terus piye? Menawi dipun parangaken kula tak jagani sak jawinipun wonten ing patung. Oh, ngawasi. Ya yo nggih, tak pasrahke sisan gawe. Kemarin Mas. Pinter tenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amuri. Waktu dina iki tentrem ing Cirebon katon mata nang aja nganti lengah tak pasrahke marang jeneng sira swasana ing Cirebon ya katon kudu pamit tuntun manis. Ayo katon.
diderekake para mbanteki. Apa kabeh mau wis rampung kabeh ngono tepi tibani ayi. Coba to didangu ayi. Tapi yo, apa wis rampung kabeh anggonmu? Tepi tibani mau ngetaren makrumen loro. Anggen kula netepi kewajiban sedaya menika sampun rampung. Apa bener kuwi ta piye? Mlepen jamake meeting pirsa monggo kula dherekake monggo. Kang Mbok Sarsiato. Iya, kepiye ya? Tadi ngendikan kalian piye menika sedaya sampun rampung kang Mbok. Iya, ya. Paman? Yer. Monggo Paman. Kula aturi pinarak. Monggo. Kaya ngono. Matur nuwun banget kelawan panjenenganmu. Yang ini, Yir. Samsiatu lan kowe samsiati. Tekaku ing patunggon kaputren iki mau ateges. Aku nyaru nggonmu mirunggan lan kadhangmu ning iki wigati kanggone panjenenganmu. Kuwi ing kula samangga. Tenane bae meh bae. Iki mengko dina anggoro manis kowe ditemtokke. Kowe resmi, kowe resmi dadi garwane Elang Muhammad. Nggih. Nek saking pamong dipenjenengan paman Elang Muhammad. Dos pundi umpami kula sesandingan kalian Kang Mas Elang Muhammad menika paman. Nah kanggoku. Nggih. Kanggone pun paman kuwi kurang pas. Kurang pas paman. Kurang pas. Lho kok ngendika panjenengan kados? Saka lumangsaku kurang wibawa. Sebabnya Elang Muhammad kaya tindak tanggung ya kaya ngono kaya kemar-kemar, kemak-kemak kaya ngono kaya coba sing tak karep ke mak kue nduweni titian kepengen mengku sasu jineng priyo kue ngoleo priyo sing pidekso gagah, bagus, prakoso apa mau lumaku salimbit kue ora isin coba nak karo Elang Muhammad kaya apa kaya, apa kaya paman Elang Muhammad Nek paman di kula Kang Mas Elang Muhammad meniko nggih cecepe ateke nggih bagus. Bagus. Piyambakipun nggih gadah raos tresna kaliyan kula. Aos ning ati sing kae. Ya ngene ya, Yer. Mumpung durung bacut, ditimbang, ditata atine, mengko nek wis tinemu, lepas sih. Kuwi kudu dadi jodhomu, kuwi dilakoni, Neng sak jurunge anu ya sing ati-ati nek mikir lho ya. Upama kowe golek sing kaya panganan iki coba. Rae upama rumahku rae yo pas, pas. Bagus pidekso gagah, prakoso brengose gedhe, Paman Ilamahmud. Sak deringipun kula nampi kasret kalipun Kang Mas Ilang Muhammad meniko, sedaya kula sampun penggalih paman. Wis mikir. Neng kowe tresno tenan. Tresnanipun paman. Kowe tenan. Estu paman. Wis ngono lho kowe. Lho kok wong jejodhoan ki ra kan wis dina rong dina. Setahun rong taun nek iso isak lawase, aja nganti dipisahke, ya. Neng tenan. Inggih. Wah, nek kono-kono kler. Lho kok kowe tenan iki? Tenane akeh kok, Ing Trebon iki jejoko sing ngrasani lawan kowe nggih, Kuwi akeh. Pasuryane bagus, ora ketang koyo ngopo ya wis duweni gawean. Lho, kok kowe entek-entekane kok dadi bojone Elang Muhammad kuwi ngopo Wong bungkanane wong adoh urung ngerti lagiane, Nak kasar coba moro tangan cengkiling ra ciloko. Lah nek wong sing kaya paman iki ra ora, ndak ae alus arep piye dikongkon apa wae yo menyang, Paman Elang Muhammad. Piye? Nek Kanjeng Rama menika nggih nyarujuki kula menika dados sisihanipun Kang Mas Elang Muhammad. Kulo kisah rujuki mawon paman. Kaya ngono. Kowe mituhu dawuh wong tuwa. Iki kados kanten. Ya, ya. Ning ngene. Pripun? Tenane wis suwi. Nggonku duweni rasa. Kepengin tak blake ning pengarepmu. Tak perkara ngopo paman? Perkara kabeh bagjen. Tak rewangi aku dadi Joko Kaset, ana geger ning Trebon, aku sing cancuk tali wondo, bobote aku kuwi duweni pamrih. Pambre ora ana maneh, kowe kudu dadi garwaku.
Oh, dadi kowe meri. Dadi tenane kowe meri kepengin kaya simbah yumu. Kula boten meri. Nek kowe meri pisan gawe, loro bareng ora apa-apa. Kondok karo aku. Paman ilamamu. Iye. Penjenengan kula atur remut paman. Penjenengan menika sinten Kanjeng Rama menika sinten? Kula menika sinten rak nggih purunan penjenengan ki ambak to? Ora idep. Perkara patribaden kowe pendhaning putraku. Ning kabeh mau aku bajet tresna lawan kowe. Sedhi kare ning kowe. Kowe gelem ngladeni aku apa aku ngladeni kowe? Menika sami ki mawon, Pak. Kaya ngono. Kula tetep kuku kula mboten saged. Yang ngerpuan ribet aku kowe dan kina buan nersani kan kowe yang nyata nih kira tersno tak kerawoso. Guyu, ora ambek ne dhewe to guyu. Aku yo wedi perkara gendhing iki kok ora. Wedi soal apa? Lah iki mang wong rembug perkara wong mati kok. Wong mati nek wedi. Panu rek kudu wani mati. Kowe wani mati. Sorry ah. Lho. Wong mati wis pancene wis petir, wong urip bakal mati. Desa ngono. Lah dhewe kowe wani mati ora? Wong yo aja wedi-wedi. Tidak usah wedi. Lah dhewe wong mati bakal wong kabeh mati kok. Aku merembuk pun aku wedi yo. Lah apa dia wedi? Aku wedi mati ah. Cewek terjayu aja terang pirang. Ora usah wedi. Wis ora usah wedi. Wong kabeh nang urip nang alam dunya cek modele kewan apa sing duwe nyawa iki bakal mati. Ngono. Kulo nafsi do ikotul maut. Wale iki aku genah artine. Ah, genah piye? Eh sapa sing mangan kudungan mesti mati. Untung bosok. Lah sing genah piye? Kulo nafsi dae qatul maut. Heeh. Apa wae sing urip nang alam donya jenis gegremetan apa wae kuwi bakale mati. Bakale mati yo. Mati. Mula wong urip kudu golek sangune pati. Sangune pati apa? Lho, kowe iki cah cilike darah-darah kok. Mulai nek ndek anak iki mbok sore iki sekolahne ngaji, paling ora iki penting. Ngelmu iki penting Mas Pentil. Lah apa nek pancen ngelmu donya karo ngelmu akhirat kuwi kudu digoleki. Wah sugih rasa tak sekolah anakku, aku sugih kowe. Lah sugih dhuwit saiki nek pendidikane ora eneng. Arek nyatane sing lulusan mahasiswa dibecak ya kira-kira. Lho niate sekolah to, Mas. Wong saiki wong sekolah iki aja niati terus dadi pegawe dadi apa? Ngono. Niate golek ngelmu. Golek ilmu. Upah dadi sarjana terus rantuk gawean karepmu ngono to. Lah nek ora? Oh, alah, ora mesti tak omongi kowe. Tenane. Wong sekolah ki niati golek ngelmu aja luru gawean. Aku masa depan. Lah iya. Kowe nek cara sekolah anakmu sekolah terus bakal mbok dadi napa? Weh, pegawe iku ah. Apa? DPR ah. Wah, DPR ki seneng. Lah nek ora? Lah DPR MPR sembarang. Bayare saundro-ndro. Saundro-ndro to. Lah nek ora? Kowe ku nak kleru entuke melangkah kena ya dihukum ngono kok seneng men. Seneng anakmu bakal dihukum. Sing gawe korupsi. Lah iya. Seneng kowe? Gak seneng. Upama anakmu. Anakku tak dadekno pilot ah. Gak aku. Pilot yang mbok umukno. Lah piye wong saiki pilot bayare dhuwur kelambine ngene terus kok bareng. Kowe gak eling. Kene. Telung dino aku jeblos iki dadi pilot. Pesawat sukae ndek ngipi. Lah ki ora. Wong kok anakku ora entuk gajian malah matek. Lah ki ora musibah iki rapina. Lah penane dadi apa? Dadi guru. Guru. Lah ki ora. Dadi guru wi. Penak. Bisa penak. Penak itu tata kok cilik TK, supaya ne pinter bocah kok TKC. TKC. Iwene pelajaran sing apik. Supir munggah SD, SD SMP. Lah iya terusan berarti iki ku cara guru. Oh, iso dadi guru ngono ya. Dadi ora. Walah ora mesti sing iki panjak-panjak sing berhasil ya enek. Sapa? Anake Toto iku ya mulang saiki. Anake Toto tukang kendang. Ya dadi guru. Weh, mulang saiki. Mulang ngendi? SD? Ora. SMP? Ora. SMA? Ora. Yang mulang apa? Mulang sarak. Betul lah.
anaknya murah sana ini. Lah ya tak pada-pada mulang ya. Ya pada karo karo anaknya saya itu kang gender itu. Siapa? Anaknya di jenang lo api. Siapa? Moh, Edi Moh. Dah siapa? Jahanam. Mana dia? Wah anak itu jenang-jenang itu api. Anak itu jenang-jenang jahanam ini biar terkesan jahanam. Anak itu jenang jahanam. Lo jahanam itu api dan sendiri. Kau bocah yo pinter. Siapa? Anak si gender itu. Lah itu jadi apa itu saiki? Tak aneh gender anak jahanam itu. Jadi bisa? Lada orang. Mulane wong urip ning alam donya ora usah mikir karno. Kene. Sing penting rukun karo tangga. Yo mesti to. Iku baku. Urip ning donya iki pirang boro to? Lah iya to. Heeh. Sedelo. Sedelo. Bayakno anakmu ngomong. Ngomong piye? Saiki berhasil anakmu ya. Lajos ah. Ndengi nang prapatan niku tak tekoi karo nggawa botol ngene-ngene. Lah apa? Anakmu? Wih, pengalaman anak. Pengalaman apa? Gendem mari. Eh? Tak teko iki yo ngomongi yo ngene kok. Piye? Ngene iki yo ujare nganu. Dek didegleng ujare karo pakku. Lah terus, pakmu ngomong. Anakmu ngomong karo anu le jarene rek mbahmu iya. Oh, mbahku kondang aku kuah. Lah mari anakmu ngugemi omonganmu. Lah jelas to. Wong kandhan kok ngono. Lah nek ngerti ngono. Hati-hati lho urip nang alam donya. Wong urip nang alam donya ibarate mung mampir ngombe. Ya mesti. Mesti ngombe mendino ngguyong ngene terus kowe. Lah nek wis sugih kok. Sugih gak terus ngono no. Yo sasirku to. Sugih ya. Lah ngono kok ngerti anakku ngono mbok dikandhani. Kandhani piye? Wong ngomong kok kowe ora usah catur pak kowe meneng ae kok. Gacok sisan malah muni ngono kok. Lho nek sing wong jine dulur dikandhani nek anakku sing ora bener kandhani. Wis tak omongi Kang Pentil. Lah terus anakmu jatah yo mbler mula to. Saiki wis wayahe bar lulusan arep menuju pendidikan nggone lebonan SMP SMA kira wis do wayahe lulus to. Lah te ora, lah bener. Lah mula kuwi pendidikan ki wajib perlu ya penting yo masa depan wae. Aku masa depane awake dhewe mung aja mung awake dhewe rek nuruti kabeh gawean. Dadi ora dalan pangan gawean ki sing ngatur ku sing kuwasa. Iya, trimone pandum parene Gusti. Lha iya to. Wah aku gak tau moh aku kon pergawe. Lah ki ora ketoprak ini ki sampean aku. Ulah gua iya. Ketoprak ini ki sampean duit ketoprake piro? Entek paling bae. Ulah gaya-gaya tak omongi. Aku sampai ngetoprak iki. Wis nyekolano anak ya kok wis rampu temen. Ora tilah aku asline. Tenane. Aku asline ora aku. Pegawe apa kuwi? Nganu ngusir jaran aku. Omong aku ngusir jaran. Lah jarane mbok kosek iki ngusir dokar. Ngusir dokar. Beda kaya aku ah. Apa kowe? Mantri. Lho. Kowe meneng-meneng dadi mantri. Kuwas to. Lha saya ngetoprak iki dhuwit kanggo apa? Ala ora kanggo, ora tak wehno bojoku. Sing baku mantrimu ya. Tak wehno yatim piatu. Sedekah karena Allah penting ah. Lek wah, asedekah ten tak bakul balak. Lah iki ora. Sedekah pinaka tolak balak. Dadi dhek ngetoprak terus mbok sedekahno. Yatim piatu. Jelas yatim piatu. Jelas mbok kene sapa kuwi? Eh? Tak wehno bojoku. Ngawur yatim piatu terus bojomu. Lah pane mbok eleh mati kok. Dadi tanggal mbok kena anak yatim sing nang kono-kono mbok. Wes sido kali rene anak bodho. Lah wis sampeyanmu mantri-mantri apa kuwi? Ah, mantri suntik. Lho, kowe iku mantri suntik. Lah ki ora. Suntik apa kuwi? Suntik kewan. Ya suntik umume iku lah. Aku ne pusek, Mas. Pusek kesmas rek pusek, Mas. Iku lambeku apa lambeku? Lambemu. Lah iya kok iri. Sing bener iki puskesmas. Lah iya, suntik mantri suntik. Kowe. Wah, seminggu pasienku 300. Lho dek iso ngono? Sing mati. Ngawur iku. Lah salah suntik. Lah terus sing mati ngono ku yo. Lah ki ora nek greget to pasien. Bisa. Pak loro-loro mata dipul suntik. Lah tak suntik matane. Lho. Sing mbok suntik matane. Nek lara udut. Lara udut. Nek bokal si suntik yo bokone. Pomone tangane kemeng-kemeng. Suntik tangane. Wah. Lah kuwi terus carane ngono kuwi ya. Apane? Pomone terus sing mbok sing lara dadane jantung. Suntik dadane.
layano jantung penyakit sembarang yo rotel kabeh. Mula nek mbok tengeri kabeh. Iya. Dokter sing paling pinter ora nek kejaba dokter kewan. Desa ngono. Oh, dokter kewan paling pinter pen moro nek nggone dokter umum. Dokter khusus kandungan. Iya. Paling-paling moro ditekoki. Ditekoki. Nyun sewu, Bu. Sakite napa niki lho Pak Madaran niku rasane segrok-segrok mesti to. Iya. Mergo apa? Icek bodoh dokter. Lah terus sopo? Beto aku karo dadi dokter, dokter kewan aku. Kewan apa? Ya sembarang, mantri kewan aku. Moro, moro, kok langsung dus tau tukok kowe. Tau-tau tumok mak apa kewan teko. Nek kok napal ya? Lho saking pintere doktere kok. Iya. Sapi dituntun ya langsung jek ngono. Tau tiko. Loro apa ngono? Sing loro apane, Pi? Kowe apal kewan? Lho apal lah. Kula apa sing rasa pret amlengak? Kula apa sing ora iso mlenyak ora iso menggak minggo? Kula apa sing ora iso mlenyak minggo? Wah, mau kabeh ulo iso menggak minggo. Enek ulo sing ora iso menggak minggo. Kula apa iku? Kula nguntal linggis. Kula nguntal linggis. Lha ora. Ndelajar ngono ya. Lah kenceng terus. Bar mangan linggis ning kono enek wong sebelah kiri. Wah, gak iso menggo lho. Linggis ngono. Heeh. Ngawur ae. Kleng. Iye. Awake dhewe ku siti padha iki. Iya. Awake dhewe kan ora melu karo kanjenge. Lho mesti to. Kewajibane awake dhewe. Kewajiban ku penting. Heeh. Mulane yo. Heeh. Mbok kena sawaya-waya. Awake dhewe dibutuhke aja mati awake. Lah iya, wis sering buri ya buri. Wong tuwa-tuwa ora kenal teladan. Nek ngerti tuwa ora mbok ndok. Heh ngawur. Rumah sami jago apa-apa. Mbok yo unggah-unggah lan trap silo. Lah teko yo ora omong-omong. Nuwun sewu, Gus. Napa? Pangapuntenipun kula nembe kegojekan kalih Mas Pentil. Kok nuwun panjenengan kok rot anu ujug-ujug niku kok duki mboten kelan pun ta? Lambe nyepet cocot ujug-ujug untung. Dadak iki lho. Mek bedundu kowe padha wae. Padha wae. Lek Pentil. Dalem. Persen sangu arek persen. Weh. Padha sembrono. Mboten. Benane padha lagi ngopo? Ngetoprak. Kok ngetoprak? Lah nyatane sing ngetoprak iki sapa? Awake dhewe. Wah, wah. Tapi orang nek ngake sanga kadodolan kuwi padha nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih, sinten to Gus sing mboten kula sing nguri-nguri, ampun kalah kare seni luar Jawa. Amerga ana tetembungan maju luhuring bangsa kuwi karine budayane awake dhewe. Nggih, leres. Yen to budayane awake dhewe ora negarane bakal melu ora. Leres kosok baline kan kaya mengkono. Nggih. Apa to sing dikarepake budaya Nggih. Budaya kuwi asil makartining cipta rasa donya lan kekuatane manungsa kang nyawiji dadi siji kanggo kebutuhan lahir lan batin. Eh, nek ora budayane jenengan nek Pentil mboten. Wah, saksine iki lho dadi budayane Pentil niku ngono, Gleng. Wah, aku ndek bengi budaya, budaya apa, Tel? Budaya apa? Nang gerem leburan di daya ngono iki. Lambe. Degleng, Pentil kuwi. Anjing, awake dhewe iki wong neneka sapa ing Kasultanan Banten nganti saiki cumondhok ana ing Kasultanan Cirebon. Anjing, kowe kelawan aku aja nganti ninggalake unggah-ungguh lan trapsila. Jenenge tamu iku kudu sing apik, sing sopan nggih. Aja nganti kowe gawe kisruwe sing nembe omah. Nggih. Oh ngaten nggih, kula tasah. Mitur dawuh panjenengan til wong Jawa aja nganti ninggal Jawa. Nggih. Leres niku yen to mengko ana salah satu. Oh, iklan kok pitam iki. Pitam napa aku didabrak.
Montor anyar iku sekoke mbu. Mbu piye? Wah, nabur aku mak sendul ngono. Iku ora seko. Apa? Bemper. Bemper. Sawentara menengok. Jin satunya ada. Kang Mas Mula Muhammad. Kok seliramu yang tidak sawang tansah gembrogos keringetmu krenggosan ambekanmu tumuju ana ing sak tengahing alas kene kok ora mapan ana ing taman sari ing Kasultanan Cirebon tenane ora kegandhan apa iki Kang Mas Mula Muhammad nek iki mawon kula wonten ing Taman Kaputran suka pari suka kali biung bante lajeng sak sampunipun suka pari suka wonten tamu yang wonten ing Taman Kaputren meniko wonten sanes nggih paman ilang Mahmud paman ilang Mahmud meko ana ing Taman Sari inci meniko leres kang sak banjure ku diajeng samsiati sak banjuripun paman ilang Mahmud meniko nembung tresno kali kula kang Mas nrelakake gunging tresno kelawan sliramu inci meniko leres kang Mas lajeng kula nampel katresnanipun kang Mas mung jalaran menapa boten wonten kiai kasungkem kula tresnani nggih namung panjenengan kang Mas yen to pancen sliramu ditresnani dening pamanmu Elang Mahmud wis mbok ya ditampa wae aku ora dadi apa amarga ana tetembungan senajan to siji ana ing pucuking gunung kang siji ana ing tengahing samudra yen to sliramu kelawan siatun dari garwamu ilang Muhammad sukutuni dari garu aku ingin menopo kedas mengatakan pak panjang kutuni kau yang ngono oke lukun dua labuan yang kasul tangan terbun undung-undungane aku itu jadi garwane ilang paman menawi to penjelian saestu tresno kali diajeng sang siatun kulo badai ngelongakan tangan kulo kekali menawi kau diajeng sam siatun niko angga dari laos tresno dumahkan penjelian oh, iya, pramilo paman ing papan meniko diajeng sam siatun badai kulo tantu menawi kau tresno dumahkan paman Elang Mahmud badai kulo lungakan menawi kau mboten kulo ingkang badai tanggel jawab sakwetai pun dumahkan diajeng sam siatun mesti tresno kelawan aku diajeng sam siatun ora sandak dak ambali apa kang dadi pangandikaku pilihan siji antaraning loro paman Elang Mahmud apa aku inti kang Mas namung panjenengan kula tresnani kang Mas Elang Mahmud nggih boten kiai kakung kula tresnani nggih namung panjenengan tresno Elang Muhammad nggih ya di samsiatu pun Kang Mas durung pati krungu coba wangi suloro sepisan meneh. Kaya ngono kuwi ora krungu tresnani. Ora krungu kene watu sing giye te. Tunggal kok kula tresnani iki piyai kagung namung panjenengan Kang. Ilang kawan. Saiki pitungane wong lanang padha wong lanang. Yen pancen ora paring kene tanganku. Aja takon
dosamu. Ya jeng samsi atur kae dari baratake bujuk. Wis ndak patoki nganggo balongku. Ndak cancang nganggo ototku. Mlebu lan metu ning ambekanku sing ngomong wong dia jeng samsi atur. Patoke malah rusak. Tali pedhot, eh. Loh. Akoi piye? Wong wis kopi ya. Opo? Ya, opi ya. Yen to panjenengan adu atau sing balung pangkel deling kulit ndak kira ora nggo terus pinuwo. Yen kuat nampani Aji Jaya Kawijayan ku ndak anggap salah sawijining pawakang sepimah ampun. Sing tau nempel tantane musuh. Tumpahan kasten muni karepan iki. Krishna lair bating lawanan mung aku njaluk bukti manjing ana ing taman sari. Monggo kula nderekaken kang wonten ing gwa cermi niki wonten wigatos
makepuan kapri batin kulo. Kulo kaguhan panjongko, panjongko kulo mboten saged kajangka. Mboten wonten tiyang sepuh yang kulo tangisi kejawi panjenengan sang guru. Mesti wae aku dayang lolopeyo. Mekaten. Mila saking menika guru, kulo nangisi panjenengan. Kulo kepengin palakrama kala wau kedah saged kaleksanan. Wong wadon kula wau nampel katresnan kula. Nggih samsiatun, nggih kepulunan kula piyambak. Kowe iki bento apa pinter? Lho, pripun Rama? Lho kok name kowe drabeni dhewe iki? Wah, mboten napa-napa. Guru, wong tresna iku mboten wonten tiyang adol. Nggih. Tresna kula sarujuk dene. Kangtenipun kepulunan kula piyambak. Nak mboten kepulunan kula samsiatun trimah mati kula. Guru. Bondo timbang kelio. Wah. Wow. Upomo kowe ora entuk samsiatun, kowe kapil ora rapi. Nah, dadi wong edian turut ratan ya ora apa. Napa kok colonge? Kok colonge? Kok dicolong iki napa? Mboten napa-napa. No. Lho kok mboten kenging. Dayang lelope kondang santete. Ya, dayang lelope kondang mateni wong. Tanpa kemelawe tokore, tanpa kemelawe sikil lan tangane, apa karepe tuladane? Nggih. Gus Bundi. Yen wong padha nyembah Gusti Allah, yen dayang lelope ora, ya nyembah jin setan priprayangan. Nyembah iblis mergo dayang lelope kancane setan kancane iblis. Mila saking menika guru, mboten wonten tiyang kula tangesi kejawi sampean pindhane kang sepuh kula. Mana menawi sampun lara ati kula, tanggung jawabipun tiyang sepuh kados pundi? Larane ati kula kados pundi mangkenipun? Dose. Nek pancen samsiaton isih tidak lemah, gampang dicek kowe ngrandi. Kowe madhep-mandhep yen ora samsiaton ora babar pisan mboten. Kowe lungguh Kang Prayoga, aku bakal golek syarat. Atus syarat. Eh, ayo kepeng. Isi. Lho, kowe bakal tak sidik kowe. Kowe dhisik. Ya. Kowe ngadeg ning kene kowe bakal tak sidik karo kene. Eh, ya. Kowe bakal tak sidik karo wujudku bakal malih. Kene. Ya. Kowe melu ndongake aku penyembah Sang Durga Loka, Raden. Padha lungguh. Padha lungguh. Nggih. Sang Durga Loka. Sang Durga Loka. Sang Durga Loka. Padha meneng. Iki ape tak perintah. Hei, Aryo Kepeng. Kowe jumujuk ana ing Cirebon. Petuk wong wedok pateni wedok. Petuk wong lanang pateni lanang. Udal ing Cirebon. Sing dadi marumu ora ana liya.
putra saka ing Banten makateni Elang Muhammad. Nek Elang Muhammad ngono apa? Ya, niki pisan gawe. Niki gendos kula dicipta niki. Kula. Nek Elang Muhammad aja kowe mungsuhe. Lho sinten? Lho. Iso mateni. Lho kok malah bocah cilik kok malah Elang Muhammad kae durung pupuk tempuyange. Ya. Sepisan kae dudu tandingmu. Elang Muhammad iki mungsuhe, Ger. Tak sikoro ene, Ger. Santur Kaloka. Santur Kaloka. Aku njaluk kegiatanmu. Kula nyuwun kegiatan panjenengan. Bali iki sore malih rupo. Bali iki sore malih rupo. Elang Muhammad yen wis ketemu patenono budal. Jeng Samsiatu. Kok nanti aku tuh tindak tangkoyo ngono gelo sak juning atiro. Lah sampun kebacut kados pundi melek yen dipun ikrasaken ampun. Kok beda kaya padatane? Lah nggih pripun kok jenengan? Yen to aku mapan-mapan sepisanan ana ing Kasultanan Cirebon, rumangsa seneng, rumangsa bahagia lan mulya amarga kepengin ketemu calon garwaku Diajeng Samsiatun. Ning bareng aku mapan ngene kok. Rasa mrindhi sak jroning awak. Apa sampean ora ngrasakake? Angger iki. Kita niki rasane wabus sanget to, Gus. Ya yen pancen kaya ngono apa minta karo panguasane Gusti Allah. Anjing muga-muga ora ana kedadian kang apa-apa. Nggih, kang kosong kados ngaten kula. Mateng panjenengan ya Allah nyuwun ampun wonten kedadosan menapa-menapa. Amin. Lan kula nyuwun dumateng panjenengan ampunlah dosa kula kang kula sengaja lan mboten kula sengaja kang kula tindakaken wonten ing alam donya. Namung dumateng panjenengan kula sesuwun. Nggih, mugi-mugi mboten wonten kedadosan menapa-menapa. Aku mbelinting aku. Kula ndonga wae ora sah. Nggih. Dungo sak isane. Thank you.
Masih yang buatan semuanya, Pak Sen. Ini kita. Dek. Iya. Ini dia awalnya dia kena tuntuan. Nah, yang melakui tanggung jawabnya ya, Pak Sen. Soalnya sih aku tahu kebenaran awalnya dia ada benerin ini yang ditutup harumu. Nah, ini dia penain. Tapi penain dia. Kau tinggal no kali guys. Dosa. Tenangnya. Ayo. Sumpah. Sumpah. Ayo.